kuwi dimong saka mangsa nyakar, saka mangsa napuk, saka mangsa nguyuhi raine barang. Paribasane wong momong ki lek ya ngono to, Nduk. Oh iya. Momong dulang. Ngono kuwi kok dikira Bambang karo Niken grangsang. Ya enak sing ngono kuwi. Mbok cekek glegek aku ora duwe pikiran sing rena-rena karo Niken. Oh ngono. Lho, tenan kuwi, Nduk. Aku ki tau lho mangku Niken kok Bojonegoro sampai Kediri ki tau. Tenan mergo dhek iki mau numpak mobile. Geleme numpak elep kok. Ngono ya ya. Aku ora duwe rasa apa-apa, kejaba mung rasa tresna lan welas asih, Nok. Ngono. Iya. Aku mbiyen ya ngetutne pake kuwi wis suwe kok. Oh iya. Dadi apa lho piye to? Kowe ya murite tutuk. Lah apa kedibale mbiyen? Zaman Pak Deglek mbiyen. Iya. Mangkane aku karo Niken wis to wong ya padha wetone ya padha. Lho. Wetone padha. Mulane aku seneng lek angger Niken weton-weton aku mesti mara mae. Nunut Pak Soleh. Aku ya timbang ragat. Heeh. Ya nduk ora usah kakean ngomong mergo iki bintang tamune akeh banget. Iya. Iki ngenalke sinden sita-sita apa ora? Ya iya no. Ya iya, tak kenal maka tak tahu. Tak kampleng ora. Nggih, dipun tepangaken menika sinden wonten sisih tengen kula. Diasta mikejeng. Nuwun sewu, Jeng. Injis. Menika pinaringan asma sinten? Nggih. Salam kenal nggih Pak Dalang. Iya, saya berasal from to Australia. Oh, iya. Saka ngendi, Mak? Australia. Berarti kanguru tutu. Iso kanguru nggih. Pinaringan asma ayo, what is your name? Yes, my name is Dimas Niken Salindri. Oh, iki to sing jenenge Niken. Ya ampun, tepuk tangan Bapak Ibu, ya Allah. Kok lagi roh iki lho Nduk aku iki. Ya ampun. Lagi roh iki. Salam kenal nggih Pak Dalang. Injis. Derek ajar nggih Pak Dalang. Injis. Menawi mengke kula enten klentu-klentunipun ampun dipotong bayarane nggih Pak Dalang. Bocah iki gendeng wae. Lah wong sing dibayar kene kok malah oh alah Nduk. Ya. Wes pokok selamat ulang tahun sih ya ben ra salah paham ya. Panjang umur sehat selalu. Pak Dalang ini kok hitam? Anu, iki jenenge kulit magrib. Yo iki. Hitam kan manis to, Nok. Saman biyen kulite ya kaya aku ngene iki lho. Ora iso. Iso. Fotone enek aku duwe ya. Tak penteng ning gone kono piye videotron piye? Kita malam hari ini kita harus hormat sama Bapak Dalang, nggih. Sugeng Pak. Sendiko, Mbak. Ayo. Nggih. Matur nuwun Mbak Niken Salindri ya, jan ayu. Sisihipun wonten tak kenali langsung ya. Wonten Mbak Hani Kusuma. Injis. Terus wonten Mbak Afi. Wonten Mbak Putri Lope. Wonten Mbak Tosi Yosi. Sebelah mriki ingkang kula sebut wau waranggana saking Mayangkara Niken Salindri. Sing tiga nika wonten Latifi, Mbak Latifah, Bumei kalian Nyai Raden Ayu Sri. Bukan Sri Bombok itu kan. Bu Sri menika pasindenipun Mayangkara original. Sami-sami Mayangkara ning bersatu padu untuk memajukan nama Mayangkara dan juga Niken Salindri. Tepuk tangan buat mereka berdua. Ya, jan bah. Semsinden samene kan sing murup gelungane meng nggone Latifi tok. Ya. Ngaturke tetembangan ya, Nok. Iya. Iki isih urung ana pamundutan. Iya. Tak nyoba suarane sing ulang tahun dhisik. Iya ta. Iki sing dinteni Kit Bado Ngasar.
Iya. Ya nduk, sugeng dalu nok Cahayu. Sugeng dalu nok Cahayu. Melek. Sugeng dalu Cahayu. Nggih. Jenengan kemujeng napa? Niki lho. Napa? Niki lho Kang Mas. Hani. Hani nyapa? Jenengan lepas Sajang Sri lho. Heeh. Muni Sri piye, Dek? Tua pun ngono ta. Ya aja mbok pateni sing ulang tahun ora. Nggih. Ora. Ya wis. Nggih mboten siap. Nggih mboten siap. Ya. Ngaturne tetembangan ya, Nak. Nggih. Sing klasik-klasik dhisik. Nggih. Wis apa kono manut. Mergo incis, monggo. Kangen karo suarane sampeyan sing klasik no. Oh iya. Kaya ngopo? Iya. Kaya ngopo? Kaya ngopo? Suwe ora metu ning ngalep iki. Monggo, bawa napa Nduk Cahayu? Pelok. Oke. Nggih. Bawa pelok, ora bawa kendang. Dimin budayang rambaka Suarane elok ya. Elok. masih nangkling cahya niraka Sandi Asma. Oh, Sandi Asma. Sandi Asmane Niken. Dimas Niken Salindri. Samenika ingkang ngarang lirikipun cakepanipun Pak Cahyo kalian Ibu Kesi. Oh, ngaten. Nggih. Matur nembah nuwun Pak Cahyo kalian Bu Kesi sampun maringi bebungah nggih menika pangkur sapa? Sandi Asma. Ya. Mangga. Nimas mesti kaning kanyakang saking saking doho niku saking Kediri. Nggih. Duduk pawiyatan lho. Hai. Salawi reng nambang beksa waska cakup linambaran jiwa tama Nano driya sumarah mring Gusti elok tenan suarane jadi bablas ki apa nak? impenku Anjis Bocah sampeyan wis ngimpi. Monggo impenku kalian Niken Salindri. Lah, sumangga.
kesirep tenan. Ya. Senggak bareng Bapak Ibu. Yo. Yo. Tak diacok tenan iki. Colopot to kan kan? Ya. Sak menika sedayanipun sami guyub rukun nggih Pak Dalang. Incis, mergo ditanggapne wayang ya ta? Inggih. Kula nggih matur sembah nuwun kagem Bapak RT, Pak Lurah, bapak-bapak tamu, Bapak RW, Pak sinten mawon? Ya mbah. Wong aku rong tau ditimbali ora Inggih tamu VVIP sak menika, warga-warga masyarakat ingkang dateng perumahan BTN Rejo Mulya sami guyub rukun. Terus nyenengke seduluran pas sedulurane niku lho Mas Bambang kula ingkang remen sangat sak menika ditanggapke niku sami-sami seneng sami-sami bungae mboten enten sing tukar padu mboten enten sing istilahnya napa kados rasan-rasan. Nggih ngoten. Nggih sami guyub rukun sedanipun nggih Mas Bambang. Lagi kula wong samene tawuran geger ambyar no. Terima kasih buat semuanya. Bapak matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Lanjut nggih. Incis. Lanjut. Jan kaya ning nggone lomba kicau mania. Monggo. Sulit
Ben ora ngantuk ya, Nok. Injis. Senggak malih Bapak Ibu. Sawengi diatur senggak ping pira iki? Ya, Nduk. Matur nembah nuwun. Suarane diwet-wet ya, Nok, dijaga kesehatane. Mergo akeh sing ngersake sampeyan ya kuwi lumantar tetembangan. Mboyong. Nduk, anakku limbuk bocah ayu piye yo. Bengi iki awake dhewe ora ijen.